ada cita-cita setelah lulus SMA seperti mbak-mbak mas-mas kuliah? Oh iya, saya pengen jadi bojonya dalang aja. Pak. Jadi bojonya dalang? Oh alah. Oh cita-citamu pengen di bojo dalang toh? Lah nggih, pripun? Cocok napa mboten? Lek ngono, takono ibumu iki, penak ora dadi bojo dalang iki piye? Pripun Ibu? Walah kok dada-dada. Kira nduk mikir. Nah. Iki ket jaman isih bocah utawa jek SD dhisik wis kulino karo aku nok nduk Lintang Kairo. Heeh. Ora krasa saiki wis menganjak anu apa menginjak remaja ya nduk. Saiki kelas pira nduk Cahyu? Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu nduk Lintang Kairo. Samenika kula kelas tunggal SMA. Wah, wis lah siji SMA. Nggih. Nggih. Pun dangu mboten kepanggih panjenengan Bapak. Salim rumiyin. Lah, mosok lali ondeng bar petuk ning Ponorogo ngono lho. Lah, etok-etoke mboten ngoten lho. Oh, etok-etoke ora. Lah nggih kan baru kemarin sama hari ini nggih. Kan nggih sampun duangu awet kula alit niku kula kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Derene panjenengan. Lah nggih. Nggih, sampun dangu mboten kepanggih. Nggih. Ora krasa kaya wis ndlundeng semono gedene to sampean. Lah nggih modot ngeten iki lho. Modot. Tirase jenengan rumiyin kula sinden benik ngoten. Mbiyen kaya benik tek. Sogo untung ngoten tirase jenengan. Wah, mbiyen aku kelokne kowe iki lho sinden kok kaya triplek aku ngono to. Bareng saiki kok wis ya wis. Nggih. Kaya gitar Spanyol. Nuwun sewu, Nduk. Sampeyan sing rawone rene sinten? Sebagai sponsore sinten sponsore? Biasane nenten sponsore. Walah, sinten nggih niki wau? Heeh. Niki wau ayah bapak yang megang adminnya kula. Heeh. Lah niki wau sinten nggih? Ayah kula nggih supe lho, Pak. Lah, sampean kudu ngerti sing nanggap sapa. Nah aku genah saka panitia suran. Kula kados nggih panitia niku. Panitia nggih, sami nggih. Sami. Terima kasih pokoknya buat semua panitia Desa Bakaran Wetan nggih Bapak. Ya. Saking pemuda juga, pemuda Bakaran Wetan, terima kasih kula sampun 2 kali. Alhamdulillah mriki nggih. Oh, nggih. Pripun? Antusias masyarakat teng Bakaran Wetan pripun Cahayu? Sangat antusias sekali Bapak, penontonnya dari awal ringgitan ngantos tancep kaya niku tasih nenggani. Alhamdulillah nggih. Penontonnya guyub rukun sangat. Pokoknya malam hari ini luar biasa sekali Bapak. Betul. Ucapan apa, doa apa untuk semua warga masyarakat? Nggih. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang gangsar, berkah barokah, amin. Panjang umurnya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh ing dalu menika mugi-mugi sehat selalu. Pokoknya lancar rezekinya, sukses selalu Bapak. Dipun paringi putra putri ingkang soleh lan solehah. Dipun paringi lancar nyambut damelipun. Lancar wong menika nggih celak laut to nggih Bapak. Nggih, leres. Dekat laut. Jadinya tuh banyak nelayan nggih Bapak. Nggih. Meniki petani tambak mriki Nduk Lintang. Petani tambak. Nggih. Wau daharane mula bangsa siput-siput to sampean dahar. Siput nggih dewinane kula diparingi bandeng presto. Betul. Ana cumi. Udang. Terus lengkap. Aku ki isane yo ngur nyawang, Nduk. Wah, lan jenengan mboten diparingi. Sirku yo mangan ning kolesterole iki lho wedi aku. Dadi wong tak sawang tok, aku trimo mangan ndok. Wah. Nggih. Alek kolesterole dhuwur kan yo rada bahaya. Tapi kedae niki mungkin jenengan wangsul nggih diparingi to. Heeh no, iya no digawani no. Bandeng presto. Lah, bandeng presto. Ya. Alhamdulillah. Nggih. Iki ana permintaan lagu Nduk untuk jenengan untuk sampean. Yuk saking apa jenenge iki? Mbah Supar. Bakaran kula nyuwun Tetesing Tresna. Oh. Tetesing Tresna. Nggih, iki sing nembang Mbak Lintang Kairo. Nggih.
Saged. Di lintune pripun? Monggo lek ora iso ya dijoli sing iso. Nek aku njaluk sampean bawa sik. Bawa. Bawa. Rumiyin. Engko ditibakne lagu apa ngono. Nggih. Heeh. Sampean iki wis SMA kelas 1. SMA kelas tunggal. SMA kelas 1 di mana? Di SMA Negeri 1 Puncu. Puncu Kediri ya. Nggih. Ada cita-cita setelah lulus SMA seperti mbak-mbak mas-mas kuliah? Oh iya. Saya pengen jadi bojonya dalang aja. Pak. Jadi bojonya dalang? Oh alah. Oh cita-citamu pengen di bojo dalang toh? Lah nggih, pripun? Cocok napa mboten? Lek ngono, takono ibumu iki, penak ora dadi bojo dalang iki piye? Pripun Ibu? Walah kok dada-dada. Gimana Ibu? Mergo ngene, dalang ki sekelas artis, Nduk. Ngono lho. Banyak yang mengidolakan. Banyak yang mengidolakan kados jenengan. Iya, tapi ndek mben saiki wis tuwek ya ora. Walah, nggih to Bapak. Lah ya. Ning karek sisa-sisa wonge, ngono lho. Tergantung apa jenenge ngene oknumnya. Oknumnya. Enggak digebyauya terus dalang senengane raben ki ora. Enggak semua seperti itu. Mboten ngoten niku nggih. Tidak semua seperti itu. Nyatane Pak Kangko ya bojone cuma satu. Wah. Alhamdulillah. Ayo bawa apa? Nggih. Yen ing Tawang. Ya ning Tawang ya. Oke. Ya. Ya ning Tawang. Masa orang duwe cita-cita kaya mbak-mbake ning nggon pertanian, nggon UGM. Nggih, juga pengen Bapak jadosipun pengen jadi dosen kados Ibu Burini. Dosen. Ya kuliah diisi Surakarta. Diisi nggih. Bisa. Nggih. Tapi jangan tinggalkan pelajaran-pelajaran sekarang ini pada waktu kamu di SMA. Komplit atau pelajarannya? Komplit. Bahasa Indonesia ada? Bahasa Indonesia ada. Apa? Bahasa Inggris Bahasa ada. Inggris. IPA? IPA, nggih IPS? wonten IPA, IPS lengkap. Yo, contohnya aku mbiyen, aku kuliah oke di seni oke. Tapi bangsa pelajaran-pelajaran umum ini tak pangan. Bahasa Indonesia tak pangan. Wah. Bahasa Inggris tak pangan. Lah mboten warak jenengan. Ora, IPA tak pangan, IPS. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok. Anjay. Ya. IP-ne jenengan nggih purun, Bapak? Oh, IP iki indeks prestasi. Walah. Indeks prestasi. IP. Ora percaya aku yo TA nggih men rumangsane. Iya. Gimana karo sapa Nduk sampeyan Nduk? Kalian Bapak, kalian Ibu, kalian adik juga. Adik. Nggih. Mbok adik yo gen tampil rene, enek ora? Kae. Adik sakit Bapak. Oh sakit? Nggih. Oh ya wis. Engko kapan-kapan. Wis iso dalang to ketake pisan? Alhamdulillah nggih nembe belajar. Nggih. Nggih, wayange jenengan niku damel sabet-sabetan kan. Sing tak kei nggih men nggih. Nggih. Oh, iki aja njaluk nah ya Nduk, iki wayang larang-larang iki. Iki tak gawane wayang sing larang iki. Ya, iki alpat sitok iki. Pundi? Niki kabeh iki. Wis danten to, Bapak? Heeh, kabeh. Nek didol kabeh alpat turah iki. Iya. Anjay.
Gelak guwing lek nembang ra iso kaya awakmu. Pripun lek nembang? Hantakon lek piye lek cangkem guwing. Bindeng-bindeng ngoten niku. Rodok bindeng-bindeng piye ngene. Assalamualaikum. Wan barakatuh. Ya. Ijik wayang wae ya garene. Mboten wonten sing cewek to, Pak? Napa? Wayange. Ora enek lanang kabeh. Mulai dikai cewek meteng. Wah. Oh, cowok kabeh. Iya. Sun takon war Desi. taning Ore. reki janji-janjiku eling sumedet res ing tias ingsun. Nah, iki ya wayang golek, Nduk. Wah, ya Allah rambutnya. Bare dibonding. Eh. Kok sakit ngoten niku ta, Bapak? Ngerti ora rahasiane kok iso. Lah iki lho, lah iki. Nah, aku tak tarik. Wah. Nah, ngene. Kula kinten lek wonten organ-organ tersembunyi. Ora enek, organe omong kayu iki. Ayo, Nduk, lintang kairo. Wah, muwedeni ngoten, Pak. Ya. Nimas ingsun prasapa sinak senan Bumi langit. Nah, iki ana. Iki iso melet, Nduk. Ya Allah lucu nih, Pak. Mayang, cekel mikmu. Angger pas melet kuwi bengok nang. Nah, mikmu cekel. Pas melet kuwi bengok. Piye? Lucu Pak niku, Pak. Lucu Kula banget. betane wangsul niku. Aja. Iki golek pangan e. Yo. Yo. Ya. Tangi sing tias ngenteni Dang rem. Teteh sing tresno men ditembangne karo Mbak Retno Jongpe nggih. Nah, mergo iki pamundhut. Ayo. Ayo Mbak Retno. Monggo Mbak Retno. Kancanono ponamu wedok anjay. Mbak Retno kodenya apa? Anjay. Ya, teteh sing tresno. Heeh. Bisa lah teteh sing tresno? Bisa. Pelek. Iya, alah. Anjay sik piye Mbak anjayne? Anjay. Engko karo Velocity ya. Piye? Karo Velocity. Iya no, anak TikTok kok. Gandeng sing nyuwun lagon kuwi maringi dhuwit 100 sing ngaturne kowe. Lah iki sing ngepek kowe duwite, Mbak Retno. Ya wis ra gelem ya wis. Ra gelem ya wis. Gelem. Heeh. Penak men. Dido omong loro.
Lah kowe iso apa ora, Nduk? Hah? Kowe iso Lah apa aku ora? mau sing bawa iki lho, tak bawani iki lho. Heeh. Jane bawane ora aku iki. Lah apa? Kowe kleru, Nduk. Lah sing bener apa? Bawane sing ndi? Kok ana bawane? Enek bawane tetes sing tresno? Ora ana. Bawanono dhewe, engko tak kei 100 kabeh. Lah. Ayo bawanono. Lah bawa sekna. Ha. Sing njaluk sapa? Sing njaluk iki Pak sapa iki? Supar, Bapak Bakaran Kulon. Supar. Ha. Bakaran Kulon. Pak Supar. Ha. Nggih. Ha. Lek pengen 100 kudu sak bawane. Iya. Ha. Yo. Yo. Yang iso ora? Ya. Iya, iya. Selamat malam adik-adik dari Wah, tak kira arep mahasiswa. bawa lho iki mau. Ya aku menyapa sih, Nduk. Oh, menyapa ya. Arang-arang ya Nggih. Cung ya. Cah nom-nom gelem ning wayangan ngene iki. Kita tuh malam ini tuh diperhatikan secara teliti loh, Pak. Heeh. Wayang ki piye to? Heeh. Dalang ki piye to? Sinden ki piye to? Pengawit ki piye to? Gimana to? Iya. Diperhatikan. Memperhatikan sekali ya. Heeh. Iya. Jadi tuh kita malam ini tuh harus hati-hati, Pak. Hmm. Aku jadi kalau omong saomong tuh harus hati-hati. Omong omong harus hati-hati. Aku dulu juga pernah KKN, Pak. Ya KKN di mana? Pernah di Gombong. Gombong. Kebumen. Heeh, heeh. KKN itu kita tuh kayak berbaur dengan masyarakat, sedikit memberikan apa yang kita peroleh dari perkuliahan untuk masyarakat sekitar. Oh betul betul. Nularke ilmu ya. Nularke sithik rakitan sithik. Oh, Nggih iya. kalih Yoko niku mbiyen kula KKN. Oh. Tenan kok. Nang. Pak Supar. Iya ya. Satu larku Sedulurku. Oh iya iya. Bapak Supar satu larku Wah, berarti iki bawane ya, Mbak ya. Heeh. apa kan penting aku bawa ya, Pak. Ya. Penting aku bawa. Tur bawa secara spontanitas. Angel lho bawa secara spontanitas ki nek ora cerdas. Encer nggondas. Nah, meletik tenan dina iki, Mbak. Heeh. Letik ndas. Terus? Tetes tresno nira. Ya tetes tresno nira. Kula tembang kesah niki Ya, terus nanong. Bapak Supar nyuwun tambah kalih yuta. Kok Akeh men lho. Wah, wis Kok kemen lho. dipani ngono. heeh. Lah wong angel lho, Pak. Oh ya nembang ngono ki angel ya. Mbak Angel. anu Lintang Aero, kamu juga besok harus bisa spontanitas seperti Oh ini. iya, nanti ajarin ya Mbak Anjay ya. Heeh. Dek ini tadi spontanitas loh. Bagus nggak, Kakak? Bagus. Ya, Wah. makasih. Kakak tua, ini namanya kakak tua. Anjay. Heeh. Ini tadi spontanitas, jadi nggak terkonsep sebelumnya. Kalau tahu Ulon Sukonya itu pasti bisa. Iya. Oh, Spesial pasti untuk Pak Isa Supar. nanti pasti. Iya. Ya. Small. Nah, itulah hasilnya kuliah di ISI Surakarta. Yes, so small. Luar biasa. Ya, satu sih. Engko wae yo nembang sik. Gawe nang ditandangi. Cangkepi sik. Gawe nang ditandangi yo dhuwit. Cangkepi nembang sik. Ayo. Lalinan, wong tua ki lalenan. Ora iso nembang sik. Pak Supar duitnya di Pak Dalang, Pak Supar. Oh, wen. Sik.
ngetumbas sotek. Wah, kemen. Sing apik lho tumbase. Yo, langgam siki. Ya. Yen sinawang ana nitra sapa sing ora nandheng tresna janur kuning lengkung sapa wonge sing ra nandheng uyah rasa tresna rina ra bisa kadang kates dadi setetes tresna kanggo tambah ati pamujiku wong bagus muga sliramu ora bakal nadyan sawi tresnamu bakal tak tunggu. Ah. Dik Kangko kula Pak Karnata nyuwun langgam lintang luku pelok 6 matur suwun nggih Dik Karnata ya. Go mriko asalamualaikum mugi sak rombongan Pak Kangko pinaringan sehat. Saking CV Sekarwangi Jaya nggih Mas Slamet Klego. Nggih, nggo tahun ngajeng wayangan melih Mas Slamet. Wingi absen. Joko Pilang Kenceng Madiun juga hadir di monitor di TikTok dan di YouTube. Mbak Congpe, Ya. Mbak Lintang Kairo pada malam hari ini di YouTube live streaming mencapai penonton 2.200 pasang mata yang menyaksikan. Luar biasa, banyak sekali. Nggih nek ditekakne rene rawuh rene kabeh ora muat nggone. Lah nggih mboten cekap. Nggih. Ya, monggo. Tresna iki lara mendung saya suwi saya tambah tresna waton Go. Katur Rama Widodo ingkang wonten Kepuh Kertasana. Sugeng pinanggih bejang dalu wonten Nganjuk. Jiro, jijiro, jijira. Terima kasih.
Nggih, Pak Supar menika pamundhut pisan dipun aturaken. Ini tadi kula disawer Bapak. Nggih, saking sinten? Kalian sama adik sinten niki wau Ibu? Namanya siapa adik? Adik Maya? Nana? Adik Nana, ya terima kasih. Adik Nana mungkin mau menyanyi apa? Mau minta lagu apa? Nopo ibunya? Monggo Ibu. Napa? Oh, anaknya Bapak Wahyu. Nggih. Ingkang pundi nggih, Bu? Pak Lurah. Oh, Bapak Lurah. Walah, nggih terima kasih banyak Bapak Lurah. Tadi kula disawer sama adiknya, Bapak. Nggih. Putrane Pak Inggi nek kene ngarani Pak Inggi, Nduk, Tang. Wah, nggih. Pak Bapak Inggi. Inggi, Bapak Lurahnya Nggih. Bakaran Wetan nggih. Betul. Tak nong ning, yuk. Salat sayang
Jos. Nggih. Pak Inggi. Sembah nuwun sanget Bapak Inggih. Niku lajeng nggon gara-gara ya nak. Heeh ya. Kuku sing dupa gumelun ngening kang jasa ngabeke. Kawengku sagung jajahan. Oh. Nanging sanget hangi kipi sangarksi kaneko putra kang anjo saking wiyati kuku sing dupa gumelun ngening kang tiasa ngapeke kawengku sagung jajahan angin jebol datam yan mati ya Gong hati-hati panah pirang-pirang. Gusti Allah nyuwun ngapura. Selamat, selamat. Selamat. Gong hati-hati Gong. Selamat modar we Gong. Ange wong tenang dhewe sak Indonesia ta. Oh tenang ini. Selamat. Alah kena terus. Kakang mantri.
Sangmu padha waran dena becik besok mendemo baris kang prayena Iwa Saranta wong Darawati Kakang mantri kowe kendang kakak pracondang aku wis meling piye karo kakange mantri kowe mung ijen kowe mung badan sepoto mungsuhmu ratu 1000 negara iya Yayi Bambang Sukasrana rada kejudiran nggonku nampa pusakaning para ratu 1000 negara ingkang kaya dene udan deres mula aku ora negakne karo kakange Bambang Mantri yen nganti kaya ngene kedadiane nek adikmu Sukasrana ora melu terus arep sing nulungi kowe sapa Kang? Kowe arep nulungi aku. Nek mung ratu 1000 negara tak balang maruta mesti kendang kapracondang mundur Kang.